Gres. Gres pokoke. Gres. Injih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak nih. Kompak apane kok sing salam ngembele kabeh ngene kok. Lah piye? Ya siji Mami Okta, nggih. Dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Amin. Kemanten kekalih. Amin. Ugi sedaya ingkang sampun rawuh ugi para senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dumateng para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula aturaken mugi pinaringana berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Atur konjo ugi dumateng channel-channel YouTube nak yang kerja bareng dengan channel YouTube Budi Wijaya TV yang ada film pendek ludrukan humor. Ayo di like, di komen, di subscribe. Subscribe. Acara dalu menika kaseng kuyung dene sound system ingkang kondang naminipun nak THJ Audio. Ugi lighting. Fortuna Lighting. Sembah nuwun sepina malih kula duo Iwak Keting ngaturaken matur sembah nuwun saking kula pribadi ugi kunjuk saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Saderenge adik-adikmu diceluk nak. Ayo Mas, gawekno sing nyemek titik. Biru dilali-lali ora nate ketemu dari mana datang ngalintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Injih Mami. Iya Dok. Iki kajatipun kemanten iki. Injih temanten. Alhamdulillah. Aku biyen yo dilungguhno kuwadi ngene iki. Sampeyan tau lungguh ngene? Tahu. Cuma gak kembang ngene, Nduk. Lah kembang apa? Kembang api dadi nyonyor cangkemmu. Ayo, Nduk, adik-adikmu nak. Injih. Kita tampilkan anak tangga yang pertama Mami. Ning Bella, Ning Amel dan Ning Adis. Anyar iki rek. Anyar. Trio Iwak Gatul. Iwak Gatul. Iwak Gatul. Salam dar godhonge cipir watana sabar ora kuwatir. Yo he bayange goprakake tinggine ditinggal kledakake gantine Menang Jombang mampir rasengon lemah kenang ake wedine kota rasa bangkiri mau ingot yen ora seneng apa mestine. dilajengaken anak wedok Marsha Dias duo Iwak Pindang. Cilik tapi gurih, renyah.
banjur mumur dibelani abang biru sing mondok aja diganggu duwe kanca abang biru sing merah muda aja diganggu sing wis rumah tangga jos disusul anak tangga yang ketiga iwak betik ning iki lho sing duwe iki lho bersama ning Rani Asmara bangun iwak apa mi betik oh iwak betik selengan kayune waru aku kelingan marang sliramu yen ngetan bali omulon tresnane tenan ora mung guyon anjene sangana iki goyangane iso enak mendut-mendut ngono cocok mbek iwake cocok nggih heeh monggo temriki pelantun tembang-tembang campur banji campur sari ingkang pertama ning menik Wulandari disusul ning Mbak Ika duo ikan kakap oh anak ular tangga mundut klambi ning pasar babat tresnaku suci donya akhirat bisa ngembang rapi bisa nyulik bisa nyawang rapi bisa nyanding sajane duo ikan kakap iki ngene iki ya iki polahe ikan kakap dipun lajengaken Ibu ning Fikum ambek Yantika ambek loro tok mbok aku gak hafal kok aja banter-banter kancane dinteni duo ikan kerapu ngulon tresnane tenan ora mung guyon kaya ngene rasane tempe kaya gendang dibumbu rawon kaya ngene rasane wong ra duwe kaya wayang digawe lakon segera hadir mriki Bu Endang Suyanto Bu Rizky Bu Endang Sukentut monggo monggo
bambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo bisa gampang rapi bisa nyuling bisa nyawang rapi bisa nyanding. Disusul temriki wonten ular tangga yang ke Ibu Titin kali Ibu Susan. Ije, monggo. Ibu Titin ambek Ibu Sartini. Ibu Sarti Cikwe. Iya. Ada. Ambek ada. Mi, ikan apa iki Mi? Nggih. Ikan apa iki? Ikan belanak. Balanak. Kuapang manak. Andang ana pilingan gak wani mandeng aku kelingan. Careke wong lunture putih atine bingung bojo gak boleh. Ayo Nduk. Kula aturaken temriki senior saking Budi Wijaya. Iya. Ingkang dipun pandegani Ibu Irma saking Jombang. Ingkang pertama Ibu Yayu saking Mantub. Disusul Ibu Mary Mojosari. Ibu Irma saking Jombang. Carek lunture abang tak lirik wis ana sing sayang kaya ngene rasane tempe kaya kandang dibubur rawon kaya ngene wong nyambut gawe kaya wayang digawe lakon. Aduh, sapa iki jenenge? Mariati. Ya, Mami. Nggih, sepindah malih matur sembah nuwun nggih. Dumateng arek-arek sabu ingkang sampun rawuh. Injih. Nggih, sabu teko ndi ae, Cak? Wis tumplek-plek kabuhe nggih. Nggih. Kon ndi ae. Sesarengan alartis kanthi adicara bedayan Sekarsari monggo Mas Jono. Monggo Kang Mas. Susu anget-anget asik gedang goreng panas pisang yang disediakan nyono nung meja yo dasarane ludruke Budi Wijaya asik sindene ayu tenanan.
Nggih. Sing duwe bayang kopra iki nandi rek? Masalah.
Kurang manis tambah
manis tombro Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by DHC Audio Campur Sari Del Lewung and Gus Production. This is DJ AL Project Production. Spesial Tomang DJ Budi Wijaya Eka. Jackson. This is
berjuang ning kata pembangunan pancen maju kota paten Jombang. Dok Mariance Ije mami matur sembah nuwun atas rawuhipun para undangan sedaya. Ugi konjong matur semanuan katur Bapak Ibu Sohibul Hajah ingkang sampun ngrawuhaken keluarga besar keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Dok Ije mami ana wong Jawa unen-unen jroning suka kudu eling lan waspada. Bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa ya among wektu nak. Jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli mriti di malam hari ning Mariati ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Itu